wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayatuma lan yento langgeng sopo sahes alal wudu'i ingatasi wudu ma istatoa kelawan sakuwati sahes lima krono perkor warodakan tumuka apa mafil hadis yang dalam hadis Al-Qudsi rupani ya Musa ya Musa ida asobat yang dalam nalikan yang enaknya ka ing siro apa musibah dan musibah wa anta hali utawi siro iku ala wairi wudu in ingatasi liyane wudu fala talumanna mongko ojo modo temen ojo modo temen sopo siro ilali nafsika angin maring awak dewi siro wali kau lihilan krono dewi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam dum langgeng no siro alat tuharot yang atasi tingkah suci iwasa mongko den jembarake alaika yang atasi siro apa arisku rizki wa yuktiro ladiyanto ngekehake sopo sahas min zikrillahi saking zikir Gusti Allah Ta'ala wa zikru tawi zikir iku akrobu turuki luweh parke piro-piro dalan ilallahi marik Gusti Allah Ta'ala wa huwa utawi zikir iku alamun dadi tetenger ala wujudi wilayatihi ingatasi wujudi sifat walini ingatasi wujudi sifat walini syahes lakini zikro tetapi ni zikiran iku layat rudu ora anola opo zikir asyaitona ing syaitan illa iza kana angin ing dalam nalikane ono opo zikir iku bada tadhiril kolbi ing dalam sa'wisi nuce ake ati wa amma kubla tadhir hilan anapun ik dalam sadurungi nuce ake kolbi ya fala mongko ora yatrutu asyaitan li fakti syartihi krono sepini syarate zikir wa warudalan tumbeko apaan naman teman setuhune wong kala kang ucap sapa man la ilaha illallah ing kalimah la ilaha illallah wa tahu la syarikalah ilahan wahidan sumadan lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ilahan hale dadi pangeran wahidan kang siji sumadan kang den sejo sekabiane makhluk lam yalid ora peputro sapa Gusti Allah walam yulad lan ora den putrake sapa Gusti Allah walam yakun lan ora ono lahu kagungane Gusti Allah iku kufuan kang madani sapa ahadun wong siji ida asrota kelawan 11 apane marotan ambalane kata pemongko perintah nulis sapa Allah Gusti Allah lahu maring man alfai hasanatin ing 2000 kebagusan wa man utawi sapane wong iku zada nambahi sapa man zada mongko nambahi sapa Gusti Allahu ing man wa min tilawatil Qur'an lan saking maca Al-Qur'an fi jami'il awqati ing dalam sekabiane pira-pira wektu khususon apa maneh awalan nahari ing dalem kawitane raina wa akhirahu lan akhire nahar wa
awala laililan ing dalam kawitane wengi wa akhirahulan ing dalam akhire lail. Lazia ma upamane fi Ramadana ing dalam bulan Ramadan. Wa an Abi Umamah al-Bahili radhiyallahu anhu. Kala dawu sapa Abi Umamah sami tu midanget sapa ingsun. Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kulu hal dawu sapa Kanjeng Nabi. Iqra maca sira. Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Fa'inahu krono teman setuhuni Al-Quran iku yakti teko opo Al-Quran yaumal kiamat yang dalam dino kiamat syafi'an hale gandulungi liasabihi maring piro-piro wong kandueni Quran wong moco wong apal maksudnya rawahu sopo muslimun wa nabi Sayyidin Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Kala dawu sapa Abi Sa'id kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kulu dawu sapa Allah tabaraka wa ta'ala. Man utawi sapane wong iku sagola tungkul lagi. Hu ing man opo Al-Qur'an Qur'an an zikri ninggal saking zikir ing ingsun. Wa mas'alah tilanyuwun ing ingsun. Ata itu mongko aweh sapa ingsun du ing man afdolama ing luwe utamane perkara uti kang aweh sapa ingsun asa irina ing pira-pira wong kang nyuwun. Wa Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu kala dawu sapa Ibnu Umar kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satu utawi wong telu ikula yahulu ora ngowahake hum ing salasa opo alfaza u kaget wedi al akbaru kang agung walayan alulan orang kenani hum ing salasa opo alhisabu hisab hum utawi salasah iku ala kasibin ing atase tumpuan min miskin saking miskin hatta yafrugo sehingga rampung opo min hisabil khalaiki saking hisabe piro-piro makhluk rupane rajulun wong lanang koro akan moco sopo rajul al-qur'ana ing al-qur'an ittigo awajihillahi krono nyupri ridone Gusti Allah Ta'ala wa amalan ngimami soporojul bihi kelawan Al-Quran kauman kaum wa humhali utawi kauman iku roduna piro-piro kang rido wada'in yadu ila sholah iti wa wajil wada inlan wakang undang yadu kak undang sopudain ila sholah di maring sholat wang azan iti wa wajil lahi krona nyubrih ridhani Gusti Allah azza wa jalla wa abdun lan kawuloh asana kang kawi bagus sapa abdun fima ing dalam perkara bainahu kang tetep ing dalam antarane abdun wa baina robbi lan antarane pengerane abdun wa fima lan ing dalam perkara bainahu kang tetep ing dalam antarane abdun wa baina mawalihi lan antarane piro-piro pamerdikane abdun gustine rawahu sapa Tabrani. Wa ayyub sirolan yento ngekehaki sopo sahas min sholatin nafilati saking sholat sunnah khususan apa mane al-abida ing wong kang ahli ibadah seneng ibadah ruwiyatin riwayatake fi hadisi Abi Hurairah taing dalam hadisi Abi Hurairah ahli Nabi sallallahu alaihi wasallam fi maing dalam perkoro yarwi kang riwayatake
Sopo Kanjeng Nabi ikma'an robihi saking pengerane Kanjeng Nabi Ta'ala ruwiya apa anahu teman seduhune robihi kukola dewa sopo robihi walayazalulan ora kingsir-kingsir sopo abdi kaulo ingsun iku yata korobu ngibadah ngeparek sopo abdi ilayah maring ingsun dinawafili kelawan piro-piro sunnah hatta uhibba sehingga demen sapa ingsun hu ing abdi fa iza ahbabtu mongka ing dalem nalikane demen sapa ingsun hu ing abdi kuntu mongka ana sapa ingsun iku sam'ahu ngrekso pirungune abdi alazi yasma'u kang rungu sapa abdi bihi kelawan sam'ahu wa basarahu lan ngrekso ing peningale abdi alladzi yubsiru kang ningali sapa abdi bihi kelawan basarahu wa yadahu lan tangane abdi ngrekso tangan alladzi yabtisu kang nandangi sapa abdi biha kelawan yadahu wa rijlahu lan sikile abdi alati yamsi kang lumaku sapa abdi biha kelawan rijlahu fabi mongko kelawan ingsun yasma'u rungu sapa abdi wabi kelawan ingsun yabtisu nandangi sapa abdi wabilan kelawan ingsun yamsi lumaku sapa abdi wala insa alalan demi yakti lamun tonjaluk kami yakilah muntun jaluk sebab gini ing-ingsun la uktian namong koyok gini aweh temen sebab ingsun hu ing abdi wala inista azalan demi yakilah mun nyuwun karso sebab abdi ni ing-ingsun lau izan namong koyakti ngerkso temen sopa ingsun hu ing abdi intaha was tutup opo maruya fi hadis Abi Hurairah wadaw tawi gila hadis iku majazun majaz wa kinayatun lan persemon anusrotil abdi saking nulungi kauloh wa ta'yidihi lan nguwataki abdi wa i'anatihi lan nulungi abdi kama yasta'inu kaya oleh amrih pitulung sopwal abdu kaulo bihadihil jawarihi kelawan ikilah piro-piro anggota ala tahsili muradihi ingatasi ngasilaki perkorokan den karpake abdi walamaha sholat lan ing dalem semangsane hasil opo almuwafaqatu nocoki minal abdi saking kawula robbahu ing pangerane abdi fi mahabihi ing dalem demen ing robbahu hasolat mongko hasil opo muwafaqatu robbi nocoki ne pangeran liabdihi maring kaulane arrob fi hawa ijihi ing dalam piro-piro hajati abdihi wa matolibihi lan piro-piro panyu priye abdihi pakola mongko dewu sopo robbahu Gusti Allah wala insa alalan demi yakti lamun jaluk sopo abdi ing-ingsun la utian namong keyaktini aweh temen sopa ingsun hu ing abad wala inista azalan demi yakti lamun nyuwun karso sopa abad ni ing ingsun la uizan namong keyaktini ngerkso temen sopa ingsun hu ing abad aika mawafako tegesi kaya oleh nocoki sopo abad ni ing-ingsun fi imtisali awamiri ing dalem anut piro-piro perintah ing-ingsun watakorubilan ngeparek limarik ing-ingsun
bimahabi kelawan demen ing ingsun. Fa ana mongko utawi ingsun iku uwafiku nocoki sapa ingsun hu ing abet. Fima ing dalam perkara yas alukang nyuwun sapa abet li ing ingsun an afala nocoki an afala ing yen to nglakoni sapa ingsun hu ing ma mayas aluni bihi kelawan abet. Faida tahamal mongko ing dalam nalikane nanggung nanggung sobal abdu kawulo atta abba ing kangelan fi bidayati ing dalam kawitane abad akbala mongko matub sobal Allah Gusti Allah alaihi ing atasi abad bil maunati kelawan nulungi wat taisiri. Lan gampang lagi wahatto lan ngilangi sopo Gusti Allah anhu saking abad al-abaa ing piro-piro berkorokang abad ing piro-piro berkorokang abad wasahalalan gampang lagi sopo Gusti Allah ilaihi maring abad asobro ing sobar wa habbaba lan temenake sapa Gusti Allah ilaihi maring abad atau ata ing ketaatan wa razaqalan maring rezeki sapa Gusti Allah ing abad fiha ing dalem taat bin lazzatil munajati saking rasa enak ing munajat ma ing rasa enak ma ing rasa enak yulhi kang lalekake apa mahi ing abet ansa iril lazati saking segarine piro-piro rasa enak wa yuqawilan watake sapa Gusti Allah ing abet ala imatati syahwati ing atase mateni piro-piro syahwat wa yatawallalan nguasani sapa Gusti Allah nguasani sapa Gusti Allah siasatahu ing siasai abad wa takwiyatihi lan nguatake abad akbalallah alaihi bil ma'unah wa takwiyatihi wa yamudulan dawa aki sapa Gusti Allahu ing abad bima unatihi kelawan pitulunge pitulunge riyati bima unatihi kelawan nulungi ing abad fa inal karima mongko temen setuhune zat kang mulya iku layu dayu orang dia ake sopo al karim sa'ya roci ing tumandangi wong kang arep arep wala yuhidulan orang nuna ake sopo al karim amal al muhibbi ing angen angen ne wong kang temen wa ayyuk sirolan yento ngekehake sopo sahas minal istighfari saking wajo istighfar walahulan iku kentia istighfar alfadun utawi piro-piro lafad binha iku setengah saking alfad astaghfirullahalazim utawi astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi wabin halan iku setengah saking alfat ma utawi alafat akhroja kang ngetokake hu ing masuk panah sa'iyu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu maro'aitu rupane maro'aitu ora tau ningali sapa ingsun ahadan ing wong suwiji aksara kang luweh akeh bin ayakula saking yen pengucap sopo ahad astaghfirullah ing astaghfirullah wa atubu ilaih
min Rasulillah tinimbab Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Halan iku setengah saking alfat hadisu kauli Rasulillah utawi hadisi dawi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupane kafaratul masjid utawi kafare masjid iku astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaih. Wa binalan iku setengah saking alfat sayyidul istighfari utawi gustine istighfar. Wahuwa utawi sayyidul istighfar iku Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa adika khalaqtani dati aki sopo tuan li eng engsun wa ana utawi engsun iku abduka kaulo tuan wa ana utawi engsun ala ahdika ing atasi janji tuan bahwa dikalan pingancam tuan pingancam tuan wa ana khubari diremu wa ana utawi engsun iku ala adika wa wakti mastatok tu kelawan sak kuoso engsun a'udhu nyuan karek soso pengsun tiga kelawan tiga kelawan pitulung tuan bin syari masaking olone berkoro sonak tukang agawi sobo ingsun abu mengakoni sobo ingsun laka maring tuan dinikmati ka kelawan nikmat tuan alaiya ingatase ingsun wa abu ulan mengakoni sobo ingsun bizambi kelawan duso ingsun faufir mongko mugi ngapura tuan limaring ingsun magfirotan kelawan pengapura min indika saking ngerso tuan warhamlan mugi melasi tuan di ingsun inaka temen setuhne tuan iku atayo tuan ikulah ghafur rahim Iku al-ghafuru zat kang akeh ngapurane ar-rahimu tur zat kang welas. Ayub sirawnal istighfar khususon opo mane akhirul laili ing dalem akhire wengi. Lianna ukrono temen setuhune akhirul lail iku waktu istijabat den waktu den sembadanine tubuh. Wala bazalan orano bahaya iku mawujud ayakula ing yento ngucap sopo sahas fihi ing dalem akhirul lail hazihil munajat ing ikilah munajat rupane ilahi kot koruba ajali wadu ufad kuwati wajik duka bizulumi ilahi do pengeran ingsun kot koruba teman-teman waspar opo ajali titi mongso ingsun wato ufat lan apes opo kuwati kekuatan ingsun wajik tulan teko sopo ingsun ka ing tuan bizunubi kelawan piro-piro duso ingsun latah bilukang ora biso nanggung kang ora biso nanggung ha ing zunub opo aljibalu piro-piro gunung wala tausilulan ora bisa basuh hae zunub opo albiharu piro-piro segoro as'alu juwan sopo ingsun kaeng tuan al-afwa ing pengapur ya ghafaru du zat kang akeh ngapurani wa minas sholatilan saking donga sholawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa yautawi as-shalah ala nabi wa yautawi as-shalah ala nabi ku min a'dhamil qurbi setengah saking luweh agung piro-piro ibadah ngepar wa ahabil muhimmati lan luweh penting piro-piro perkara kang penting liman kedua wong yuri duka ngarepake sapa man al-qurba ing par min robbil arbabi saking pengerane piro-piro gusti
liana fiha krono teman sedune iku ing dalem as-shalah ala nabi minat tawasuli saking tawasul ilallahi maring Gusti Allah Ta'ala bihabi bihi kelawan kekasih Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Wakat kolalan teman-teman dahu sopo Gusti Allah Ta'ala wabtahu lanyu priyo sirokabe ilaihi maring Gusti Allah alwasilata ing lantaran wala wasilata lan ora ono lantaran iku maujud ilaihi maring Gusti Allah Ta'ala akrobu kang luweh parek wala akdomu lan luweh agung min rasulihi tinimbang saking utusani Gusti Allah al-akrobi kang paling mulia sallallahu alaihi wasallam. Hukiyatin cerita lagi apa anak imro'atan teman setuhuni wong wadan ikut ja'a teko sopa mar'ah ilal hasan di maring hasan fakolat mongko ngucap sopa mar'ah lahu maring hasan tufiyat sedo mati sedo li kedwi ingsun sopa ibnatun anak lanang anak wadan ya sopa ibnatun anak wadan wa uridulan ngarepake sapa ingsun ru'yataha ing ningali ibnah finaubi ing dalem turu pas ngipi fakola mongko dawu sapa Hasan Hasan Basri ini laha maring mar'ah sholli sholata ziro arba rokaatin kelawan papat biro-biro rokaat batal isya'i ing dalem sakwise sholat isya' wakro ilan mojo siro fikuli rokaatin ing dalam saben-saben rokaat batal fatihah ing dalam sawisi fatihah surata alhaqumu ing surat at-takasur marotan kelawan sa'abalan petang rokaat tiap rokaat mojo at-takasur suma itto ja'i suma itto ji'inuli turwa miring sopo siro wa sholilan tungo sholawat sopo siro ala nabi sallallahu alaihi wasallam ila anta nabi tumengko yento turu sopo siro fafa'alat mongko ngelakoni sopo mar'ah faro'at mongko ningali sopo mar'ah ha'ing ibnah fil ukubati ing dalam tatrapan musal salatan halikang den rante halikang den rante wa maglulatan laden belenggu laden belenggu wajahat ini sahabat kalau jelas nih terus musal salah niku sikile nek maglulah niku gulu kali tangan di rante bareng fajat mongko teko sopo mar'ah ilaihi maring Hasan fakhbarat mongko ayah warto sopo mar'ahu ing Hasan faktama mongko susah sopo Hasan wakulalan dawu sopo Hasan laha maring mar'ah tasodaki sodako siro anha saking ibnah fafa'alat mongko lakoni sopo mar'ah sumaro anuli ningali sopo Al-Hasan Al-Hasan fitil kalailati yang dalam mengkono-mengkono wangi kaatahu kaya-kaya teman setuhuni Al-Hasan iku firaudotin yang dalam suici pertamanan min riadil jannati saking piro-piro pertamanane suargo wafihalan iku yang dalam raudoh sarirun utawi abed abed dipan alaihi kang iku ing atase sarir jariyatun utai wadon anom jamilatun kang ayu wala rosihalan iku ing atase sirai jariyah tajun utawi kuluk mahkota binurin saking nur fakolat mongko ngucap sopo jariyah lahu maring Al-Hasan
Fa'arofta onoto kenal, onoto kenal sopo sironi ing-ingsun. Fakola mongko dewu sopo Al-Hasan, la ora. Fakolat mongko ngucap sopo jariyah lahu maring Al-Hasan. Ana utawi ingsun iku ibnatu tilkal mar'ati, anak wadone mengkono-mengkono wong wadon. Fakola mongko dawuh sapa Al-Hasan laha maring jariyah. Biwiri haza kelawan liyane ikilah fiha sarirun alaihi jariyatun jamilatun ilah. Fiha sarirun ilah wasofat nyifati limaring ingsun sapa umuki ibu siro halaki ing tingkah siro. Makolat mongko ngucap sopo jariyah kutu ono sopo ingsun iku kazalika kaya mengkono-mengkono niku fi fil ukubah musal salah wa maglulah. Fil ukubah musal salah wa maglulah. Fakola mongko dawu sopo Al-Hasan suma bimaza nuli kelawan opo balanti tumengko sopo siro haza ing ikilah derajat opo nikulo fiha sarirun alaihi jariyah jamilah ilah. Kolat ngucap sopo jariyah kuna ono sopo kita iku sabina pitung puluh apane alfa nafasin ewu awa-awa ane pitung puluh ewu wong fitil kal ukubat yang dalam mengkono-mengkono tak terapa. Fa'abaru mongko lewat sopo wahidun wong siji minas solihina saking piro-piro wong kang bagus ala kuburina yang atasi piro-piro kuburan kita. Wa sholalan tunggu sholawat sopo wahid ala nabi sallallahu alaihi wasallam marotan kelawan sa'abalan. Wajah alalan dati aki sopo wahid sawabah ikan jerani sholah lana maring kita. Fa'ak tako mongko merdika aki naik kita sopo Allah Gusti Allah min zalika saking mengkono mengkono ukubah min zalika yang dalam mengkono mengkono ukubah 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 musal salah maglulah. Dibarokatihi kelawan barokai wahid wabala golan tumakau ponasibi tumtuman ingsun tumakau maing perkororo aita kang ningali sopo tuan intaha was tutuk opo mahukia anna imroatan ilah. Bawaro dalam tumoko fil hadis yang dalam hadis opo man man utawi sabane wong iku kola ngucap sopo man Allahumma ing Allahumma sholli ala Muhammadin sholatan kelawan tumo sholawat tak kunukang ono opo sholat laka ketui tuan iku ridho an ridho wali haki hilan ketui haki kancing nabi iku ada an iku adaan nekani nekani hake salasan kelawan telua salasinalan telung puluh apane marotan ambalani fataha mongko buka sopa Allah Gusti Allah lahu marikman maing berkoro baina kobrihi ing dalam antarane saryane man wa kobri nabihi lan saryane nabi neman rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khususan apa mana yaumal jumu'ati ing dalam dina jumat dados tebus sakit ningali wa laylatah lan wengine jumat wa an aliyin lan dan riwayatake saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu marfu'an ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam
man utawi sabane wong iku kola ucap sapa man Lailatul Jumat ing dalam dina Jumat ing dalam wengine dina Jumatnya walau marotan senajan to sa'abala Allahumma sholli ala Muhammadin Allahumma sholli ala Muhammadin Nabiyil Ummiyil Habibil Ali Al-Qadri Al-Aliyil Qadri Al-Adhimil Jahi wa ala alihi wa sobihi wa salim kuntu mongko ono sopo ingsun iku ulhidu ngeluang landai ngeluang landai sopo ingsun hu ingman biadi kelawan tangan ingsun kuntu ulhidu biadi aku buatkan lubang kuburan aku buatkan lubang kuburan dengan tanganku sendiri wabina tu'ai khususan Allahu ala assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.